Saumur urip gak tau sholat wes, saumur urip gak tau poso, saumur urip gak melok pengajian rutin belas Pak Sotik, tapi mlebu swarga. Contohnya sinten? Bahram al-Majus. Jadi ana wong Majusi bareng bar maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul fakharra mayyitan, bermoto syahadat mlebu Islam jungkel mati belas gak tahu sholat apa meneh duha neng pancen digawe Allah niku li jannati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Yasin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ya nabihil ulumi wal hikam. Amma ba'd. Sa'adatal afadil, para masyayikh, para sesepuh, monggo Gus jawab nggih lali kula. Ugi muammiri hadal masjid, ugi sedaya jajaran pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Mustasyar Suriah Tanfidiyah, ugi panitia penyelenggara kegiatan pengawasan Jumat pagi, para hadirin hadirat agamakumullah fi rahmati azza wa jalla, ingkang mugi-mugi sedaya pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka pengajian rutin Ahad pagi wonten Jumat pagi wonten masjid napa niki? Masjid besar, ana besare. Masjid besar Baitur Rahman. Baitur Rahim napa Rahman? Baitur Rahman. Niki mboten masjid besar, ning masjid kebesaran. Sakjane sing rawuh niki nggih pun kathah. Ning ketok saiki mergo kegeden masjid. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kala Rebu wingi kula jenengan sedaya nembe mawon memperingati napa Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Kewajiban kula panjenengan sedaya niki ngisi dhateng kemerdekaan kanthi perkawis-perkawis ingkang sae. Perkawis ingkang sae ingkang dibutuhaken dalam mengisi kemerdekaan niku wonten al-wa'iyat as-salasah. Kula jenengan sedaya niku minimal gadahi 3 kesadaran. Kesadaran ingkang sepindah naminipun al-wa'yu ad-dini, kesadaran beragama. Isinipun ad-din niku napa? Setunggal al-Islam, nomor kalih al-iman, nomor 3 al-ihsan. Kula jenengan sedaya niki agamane Islam, nggih napa nggih? Tapi kula jenengan sedaya niki nadipun tanggleti wis iman napa dereng. Menawi iman niku diukur saking alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas
sholata wa mimma razaqnahum nggih sampun. Dadi kula dengan sedaya niki nek ukuran imane niku iman teng perkawis ingkang gaib dhateng zat ingkang gaib rupanipun Gusti Allah. Wa yuqimunas sholata yo gelem ngedekno salat ya wis. Wa mimma razaqnahum yunfiqun yo gelem nyumbang masjid. Nggih napa nggih? Tapi menawi iman kula dengan sedaya niki diukur saking innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Niki koyoke durung patek iman. Wong mukmin niku nek disebutna Allah atine mulat-mulat. Kula dengan sedaya ya ora. Yes biasa ngoten mawon. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Nek diwacana ayat-ayate Allah imane tambah ya ora. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakal datang Gusti Allah ketoke ya ora. Wong jenuh iki wong beji iki tawakale nek wis pol-polan. Dadi nek wis notok lagi ngomong wis mbah jare Gusti Allah wis. Dadi mbah jare Gusti Allah iku nek wis notok. Dadi awake dhewe niki iman nek diukur sangka sing pertama iman. Tapi nek diukur sangka sing kedua ketoke urung patek iman. Mangkane mboten sedaya Islam niku iman. Nggih. Mboten sedaya muslim niku mukmin. Mergo Islam niku ibaratun 'anil af'al. Jangan maca syahadah, maca salat. Wong munafik niku ya iso maca syahadat. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Berarti wong munafik niku ya iso maca syahadat. Wong munafik niku ya iso salat. Wong Quran dawuhaken wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik niku ya iso salat. Wong munafik saged haji napa mboten? Saged. Wong munafik saged sedekah napa mboten? Saged. Manggane mboten sedaya Islam niku iman. Mboten sedaya tiyang muslim niku mukmin. Mangkane kula dengan sedaya kesadaran beragama niku mboten namung Islam, mboten namung iman, nanging wonten sing nomor 3 penting niku naminipun al-ihsan. Napa Bu? Suwanten kula pireng nggih? Swara kula krungu jenengan nggih. Al-ihsan. Okay. Jadi wong Islam niku nek mboten ihsan niku punya potensi menjadi penipu berkedok agama. Wong beriman ning mboten berihsan itu punya potensi menjadi penipu berkedok ibadah. Mergo kuncine tenggene ihsan. Boten sedaya tiyang sing iman dhateng Allah niku takwa dumateng Gusti Allah. Nggih napa nggih? Boten sedaya tiyang sing iman dhateng Kanjeng Nabi niku dadosaken Kanjeng Nabi minangka dados uswatun hasanah. Leres boten niki? Leres napa boten? Boten sedaya. Boten jaminan nek
ibu-ibu wis brukut oleh udungan berarti anti rasan-rasan. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Dereng jaminan nek wonten perawan wis jilbaban berarti anti pacaran. Nggih napa nggih? Leres mboten? Lho dereng jaminan ibu-ibu sing rutin tahlilan berarti anti rasan. Leres mboten? Keranten napa niku tesih dalam konsep konteks al-Islam wal iman. Mangkane dipun butuhaken naminipun al-ihsan. Al-ihsan niku an ta'budallah ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Dadi ihsan niku rupa penyandaran dateng Gusti Allah. Mila kula dengan sedaya niku diulang kali agama tingkat dasar. Dasar mawon diwarai nek nglampahi perkawis sing sae maos bismillahirrahmanirrahim. Nek dipun paringi nikmat maos alhamdulillah. Duh. Jadi mboten usah ati dalil wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kowe nek gelem ngitung nikmate Allah, kowe ora iso ngitung, mangkane syukur. Lho lan apa kok badhe syukur mawon ngitung-ngitung nikmat? Wong nikmat siji mawon awake dhewe niki dereng saged mensyukuri kanthi maksimal. Bu, jenengan pikantuk rezeki nikmat napa mboten? Jenengan dipun paringi sehat nikmat napa mboten? Nek nikmat berarti kudu bersyukur. Lah tiyang saged mensyukuri nikmat niku nikmat napa mboten? Semare nganggo masker dadi ya ora ketok nggih. Jenengan dipun paringi nikmat niku bersyukur. Lah jenengan iso mensyukuri nikmat niku ya nikmat. Lah nek mensyukuri nikmat niku ya nikmat berarti ya kudu lho kok iso mensyukuri nikmate syukur sing sangka syukure nikmat niku ya nikmat berarti ya kudu ya ora barbar to siji tok mawon mensyukuri ya ora rampung. Makane kula jenengan sedaya nek dipun paringi nikmat maca alhamdulillah. Lho, niku pelajaran dasar untuk menyandarkan napa-napa dhateng Gusti Allah. Jadi nek ngawiti perkawis sae maca basmalah. Nek dipun paringi nikmat maca hamdalah. Nek wonten berita umpamane teng masjid dak muni Sriyatun telah meninggal dunia. Jangan jawab napa? Mosok muni syukur. Inna lillah. Bali teng inna lillah. Mungkin nek sumber perkara sing mengagumkan subhanallah. Subhanallah. Ya. Nek menawi janji maca ya. Mengke dalu Bu kula aturi rawuh tenggen kula. Muni alhamdulillah mergo ora tau kundangan. Dadi ngoten niku latihan nyandaraken dumateng Gusti Allah. Mangkane kula matur ngeten. Gusti Allah niku perkawis-perkawis sing berkaitan kali fenomena alam. Kula matur ngoten. Niku balike lak tetep dateng Gusti Allah. Ngoten nggih. Nek dangu mboten wonten udan, jawabane niku napa? Salat. Napa namine? Lho urusan udan niku urusan mendung. Niki fenomena alam. Ning jawabane niku lho, nek suwe gak ana udan, salat. Salat napa namine?
istisqa. Urusane ngoten. Mungkin nek kaken udan kok blayune ning pawang, mriki nggih ngoten nggih. Nek wonten tiyang duwe gawe niku lho Yai Sodik, biasane nek nyetop udan niku nek Mandalika ngoten damel Mbak Rara riyen niku. Dadi napa? Nyetop udan kok iso masang keris ning dhuwur wuwung. Sampeyan takokno kali ahli sains, apa hubungane keris karo mendung? Ya, leres mboten niki. Lurusane kok ngoten. Nek wonten gunung bledos niku lho kok mblayune kunut nazilah. Wong gunung bledos niku mestine urusane karo furhanolog. Ning kok Gusti Allah perintahe kunut. Perintahe napa? Nek wonten wabah, wingi lak wonten wabah Covid napa? 19. Wong dikongkon nganggo masker, physical distancing. Ning yo aja lali kalian maca likham. Sak kula ngaji niki pireng mboten? Likham. Yo, ngoten. Napa hubungane likham satun karo Covid niku lho apa? Ya, cobi. Niki kula juga sedaya dilatih kali agama niku ngoten. Jadi solusine balik teng Gusti Allah. Bentuk kesadaran ruhani. Contoh malih, napa Gus? Nek rezeki kok seret, kok blayune ning wakiah. Lho, piye? Bojo judes kok sumum bukemun umyum. Dan iki Gusti Allah mulang itu. Nek suwe gak ana udan salat. Nek ana gulung bledos napa? Kunut nazilah. Lu wong ana grahana iku lho kok ya salat. Jajal, niki agama. Lu grahana iku mestine urusane kali astronomi, astrofisika. Teleskop Hubble lho mestine ngoten. Ning Gusti Allah singkat mawon agama niku. Kapan ana grahana srengenge ya salat kusuf. Kapan ana grahana bulan ya salat khusuf, jenenge salat grahana. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lho niki piwulangan. Mangane napa-napa nek balik teng Allah niku damel bahasa kesusu. Cobi. Nek urusan ampunan Allah dawuh wasari'u ila magfiratim mir rabbikum. Wasari'u nu makna apa? Cepetan kowe ndang mara ning ampunan. Allah mboten kok dan kelemak-kelemek mboten ngoten. Dan cepetan wasari'u. Nek urusan zikir ning Allah napa? Fas'au ila zikrillah. Nek zikir Allah bahasane fas'au. Fas'au niku sa'i. Sa'i niku melayu-melayu cilik, maknane mlaku kebat. Tuh. Dadi nek zikir niku ora kok dan kelemak-kelemek zikir Allah boten fas'au ila zikrillah. Nek datang kesainan Allah dawuh fastabiqul. Iki ngaji wis pirang episode to Mbah Sotikno? Kok ketok urung patek nyaut. Fastabiqul. Ya, niki ngaji niki wis pinten atus episode niku. 600 niku marai. Dadi cara wong ngaji nang ping 600 wis pinter-pinter lho nggih. Nggih napa nggih? Tapi kula tetep pede mawon senajan sampeyan pinter lah aku yakin kok. Musing ngaji niki wis sepuh-sepuh. Nggih napa nggih? Bar ngaji kok lak lali. Mergo napa? Nek santri ngaji ora lali. Mergo saiki ngaji, engko awan didres, dalu dimusyawarahno. Dadi ora lali. Lah nek ibu-ibu saiki ngaji, engko mikir brambang.
Gini apa nggih? Engko mikir utang, gini apa nggih? Engko mikir anak. Dadi saiki ngaji, minggu ngarep ya wis lali. Mbok episode ping 1 juta ya panggah ngene. Tapi muga-muga pokoke sing penting kan mergo ibu-ibu niku nek sregep ngaji, niku kemungkinane kalih jenengan dados tiyang hebat utawa jenengan benjing kagungan putra wayah ingkang hebat. Alhamdulillah. Kowe pokoke sampeyan niku ngaji mawon. Lah kula mboten paham, lho mboten penting kok paham niku nggih. Sing penting ngaji. Mengke Gusti Allah lak transfer. Mergo jenengan ku ikhlas, saking ikhlase sampai ngan. Dadi wong ngaji nu kadang-kadang saking khusuke niku ngantuk. Kenapa ngantuk? Mergo atine ayem. Mergo ana wong ngaji nu ketok ya melek ngrungokke ning ora paham mergo atine sumpek. Mangkene wonten tiyang ngaji kok ngantuk kok aja dilokno saking ayeme atine. Nggih ta nggih? Sampai ngaji mawon kok dadi nggon turu. Lho jenengan ngaji niku pokoke nggih ngaji mawon. Gusti Allah pirsa kok. Iki mbae, iki ibuke kok ikhlas ngaji. Ya wis kok ora paham wong pancen ora paham wong wis rada kasep umpamane mboten napa-napa mengke putra jenengan dikai hidayah Allah. Nek mboten fa ilam yakun ibnu aliban anakmu kok ora dadi wong alim putumu wis. Jadi ngaos terus mawon nggih. Mboten penting paham nggih. Mbok sampai episode ping 100.000 tetep ngaji nggih. Pokoke ngaji sampai mati. Napa, Bu? Para rawuh ingkang kula mulyaken niki kula jenengan sedaya diwarai nyandarno dhateng wasari. Lah nek tenggene Gusti Allah malah langkung ekstrim malih. Fafirru. Ayo. Ayo terusno. Fafirru. No, apal? Ya apal Gus jawab ya. Fafirru ilallah. Belayu kowe ning Gusti Allah. Dadi nek ning Gusti Allah blayu, nek ning ampunan napa wau? Wasari. Nek tenggene kepsainan fastabiqu. Mak fastabiqu napa? Lomba. Yo. Oke. Dadi ngeten niki sandaran tenggene Gusti Allah. Mangkane sandaran dhateng kalimat tauhid. Kula jenengan sedaya muga-muga netepi dhateng kalimat la ilaha illallah. Mangkane kula matur ngeten nggih. Jenengan niku nek didongakno ngeten. Muga-muga para rawuh benjing mlebu swarga. Wes alhamdulillah amine sakit kompak. Muga-muga ingkang rawuh kula dongaken rezekine kathah. Luwih banter. Luwih napa? Luwih banter. Leres mboten? Lho kena apa? Nek didongakno mlebu swarga kok amine ora patek. Muga-muga dosane diampuni ora biasa. Amin. Muga-muga mlebu swarga kabeh. Muga-muga utange ndang lunas kabeh. Kompak. Mergo wong beji niku wong sing wis netepi kalimat tau. Wong wis netepi kalimat tauhid berarti wajib mlebu swarga. Mangkane sebab ngerti nek bakal mlebu swarga didongake amine ora patek kompak. Ya. Ngeten lho Bu. Kula matur teng jenengan nggih. Kula nyeritakaken ngeten, nabi niku wonten naminipun Nabi Yakub alaihis. Kula nek nyebut nabi muni alaihi salam. Nabi Yakub kagungan putra sinten Gus? Nabi Yusuf. Orang muni alaihi salam nah wis. Kagungan putra Nabi Yusuf.
Nabi Yusuf niku dilebokno sumur karo dulure. Nggih napa nggih? Pun nate pirang crita niku ta nggih? Dadi dibuak tenggene pundi? Sumur. Tapi ngakune dulure ning bapake jare dipangan serigala. Dimakan apa? Serigala. Mangkane Quran dawakan waja'u ala qamisihi bidamin kadzib. Dulur-dulure Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dilebokno ning sumur. Klambine Yusuf dicoplok, njur dioret-oreti getih. Terus ngomong teng bapake, "Mbah, ngapunten Yusuf, kula tinggal dolanan, dadak dipangan serigala." Yabki Nabi Yakub nangis. Barang klambine diperiksa, ngoten, klambine niku didelok. Walamma ra'a qamisahu safihan, barang klambine didelok kok ora bedah blas. Yadhak, Nabi Yakub guyu, yakin nak Yusuf orang ngarah dimakan serigala, mergo mboten wonten serigala kok sopan kaya ngono. Wong mangan kurbane berdarah-darah kok klambine mboten bet. Aneh napa mboten? Iki ora serigala niki seriatun. Negak seriati. Wa kadzalikal malaikat nggih ngoten. Nek ningali wong beji nglakoni maksiat, nangis malaikat. Tapi bareng sumer wonten pengajian Jumat pagi ngeten niki nggih, terus sumer kegiatan wonten tahlilan, yadhak, malaikat guyu. Ngoten lho. Dadi malaikat teng beji iki yo nangis, guyu. Nangis, guyu. Kaya wong set. Jadi nek sumur wonten ibu-ibu rasa-rasan, ngoten niku malaikate nangis. Tapi barasa-rasan lho kok nenggone pengajian, lho ngoten niku yo guyu. Ha sing repot iku ning pengajian rasan iki malaikate ora jelas kan. Mangkane para niki la ilaha illallah. Mangkane kula jenengan sedaya netepi kalimat tauhid la ilaha illallah sing diarani istiqomah. Istiqomah niku napa? Al iltizam fit tauhid ila muntahal umri, netepi datang kalimat tauhid sampai mati ansal status pinaringan husnul khatimah. Sampai mati netepi kalimat tauhid niku maknanipun al istiqomah. Makane kula jenengan sedaya niki wong dawuhipun Imam sinten Abu Zakaria Muhyiddin bin Syaraf An-Nawawi niku dawuhaken manusa niki digawe Allah wonten sing li khidmatihi la li jannatihi. Didamel kali Allah niku kanggo ibadah. Tapi ora kanggo swargane. Contone kaya bar sesa. Saumur urip ibadah, khidmah datang Allah ning akhir uripe kok suul khatimah. Ya. Wonten tiyang didamel Allah niku li jannatihi la li khidmati. Digawe Allah pancen kanggo swarga. Wong kita gawe kanggo swargaku lali khidmatihi ora dikongkon khidmah kok. Saumur urip gak tau salat wis. Saumur urip gak tau poso. Saumur urip gak melok pengajian rutin blas pasotik. Tapi mlebu swarga. Contone sinten? Bahram al-Majus. Dadi ana wong Majusi bareng bar maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasul fa kharra mayyitan
bermaca syahadat mlebu Islam jungkel mati belas gak tahu salat apa meneh duha neng pancen digawe Allah niku li jannatihi la wonten tiyang didamel Allah niku la li khidmatihi wa la li jannatihi digawe Allah niku ora kanggo ibadah ya ora kanggo swarga. Lah kula jenengan sedaya niki muga-muga klebet sing nomor sekawan. Napa? Li khidmatihi wa li jannatihi. Didamel Allah kanggo khidmah dumateng Gusti Allah ibadah lan kanggo swargane Gusti Allah. Niki lak penting gini Bang nggih. Mangkane ngugemi kalimat napa tauhid rupanipun la ilaha illallah. Mangkane tiyang nek mimpin tahlil mriki biasa tahlilan apa mboten? Tiyang mriki biasa tahlilan apa mboten? Mangkane enake wong NU niku napa? Urip tahlilan mati ditah iki paling enak toh. Lah sakniki kula jenengan sedaya mimpin tahlil wonten bahasa ampun ditilar niki. Afdhalud dzikri taqarruban ilallah. Sing ora ditinggal niku kata napa? Fa'lam. Napa? Ora patek dirungokno aku. Fa'lam. Napa? Fa'lam. Napa? Sik to. Baleni fa'lam bareng. Jadi aja kok afdhalul dzikri taqarruballah la ilaha illallah annahu tapi ana fa'lam. Mergo fa'lam niki lho pentinge teng fa'lam. Napa pentinge teng fa'lam? Cobi. Gusti Allah niku mulang Nabi Yusuf. Napa sing diulangaken? Takwil mimpi. Takwil napa? Ta'birur ru'ya. Gusti Allah mulang Nabi Yusuf niku takwil mimpi fa'atahullahu perdana menteri. Gara-gara Nabi Yusuf iso nakwil mimpi-mimpi ngoten niku lho, iso dadi perdana menteri. Wa 'allamallahu Sulaiman napa? Mantiqat thair. Nabi Sulaiman kali Allah diwarai carane omong-omong karo hewan. Nek cara sakniki kaya pemain sirkus. Ngomong karo hud-hud. Fa'atahullahu al-mulka. Lho ngoten niku lho Gusti Allah paring kerajaan. Paring apa, Bu? Kerajaan. Gara-gara napa? Gara-gara iso ngomong karo hewan. Diulang kali Allah omong karo hewan, dikai kerajaan. Nabi Yusuf diwarai sarane takwil mimpi, dikai perdana menteri. Wong beji diulang kali Allah kalimat tauhid. Fa'lam. Fa'lam itu dalam konteks at-ta'lim wa ta'allum, pengajaran dan pembelajaran jenengan diwarai kalimat tauhid la ilaha illallah. Makanya la ilaha illallah nancep ning ati dadi takwani dumateng Gusti. Makanya ilmu nek wis didasari la ilaha illallah mesti barokah. Tapi pinter wong duwe ilmu nek boten didasari kali hikmah sing namine kalimat tauhid mesti dadi bencana. Sing ngentekno duweke wong Indonesia iki wong pinter apa wong goblok? Mergo wong pinter iku nek nyolong gak tanggung-tanggung. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Pinter sing ora didasari kalian hikmah. Leres niki. Mangkane kula jenengan sedaya. Mangkane para santri, niki para santri nggih, santri putri, ngoten nggih. Kula mboten muni santriwati ya. Santri napa? Putri. Bocah kok gelem mondok niku wis apik-apike wong. Nggih, apik-apike wong.
Mergo bocah niku nampun purun mondok. Dawuhipun Kanjeng Nabi, "Man ta'allamal Qur'an wastadharahu." Rungokno nduk nggih, rungokno nggih. Iki omongane kula. Dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge belajar Qur'an lan mertelakno. Maknane mertelakno napa? Ya belajar nahwu. Ki diulangi nahwu napa mboten? Karek muni nggih kok abot to nduk. Kowe diulang sorof napa mboten? Nah, sorof nek ditulis Indonesia jadi saraf. Nggih. Kowe diulang tajwid napa mboten? Kowe diulang hadis napa mboten? Kowe diulang fikih napa mboten? Wastadharuhu adkhalahu Allahu al-jannah. Benjing sampean mesti mlebu swarga. Mboten namung mlebu swarga, wa syaffa'a fi asyratin min ahlihi wajabat lahunna. Keluargane santri sing mestine mlebu neraka niku iso mlebu swarga dikai jatah kuota 10. Dadi nek ana santri siji mondok niku nggawa kuota swarga 10. Pinten, Nduk? 10. 10 wong sing wajabat lahunar mestine wajib mlebu neraka iku dadi mlebu swarga gara-gara kowe mondok. Dadi jatahmu 10. Mangkane kowe nek ape mondok dolano ning bulike, mampir ning mbok dene, kandhani mbok de kula gadah kuota swarga. Jenengan pengen furoda plus napa reguler. Nek furoda plus niku sangune ya 1 juta, nek reguler 100.000 mboten napa-napa, niki tiket swarga kula dol murah. Ngoten lho nggih. Mangkane nek putra jenengan wis mondok santai mawon. Wis ta sampeyan takoki malaikat, "Man rabbuka?" Anakku mondok. Hadisnya sengaja dhaif kula gadah hadisnya. Mergo napa dasaripun dasaran allama bil qalam, allamal insana malam ya'lam. Allama bil qalam sekolah manapun ada, SMP, SMA di luar pesantren ada, tapi allamal insana malam ya'lam. Ini berkaitan dengan al-hikmah wal barakah. Paham mboten niki? Niki bedane pesantren kali sing boten pondok pesantren. Mangken ana santri diarani nakal. Iku aja mbok bayarno kaya nakal sing ora santri. Paham mboten? Putra jenengan umpamane dadak boncengan lanang wedok. Asal gak ugal-ugalan nek ora ning pondok apik iki. Tapi nek teng pondok masalah besar. Lho. Nek muneng jabane pondok, anake sampean salat tok ngoten wis apik ya anak kula niki nek subuh wis ora tau juga. Ning pondok salat subuh tok tesih nakal. Kudu jamaah, ya ta ora, Nduk? Sampeyan salat tok la tesih diarani nakal. Mergo napa mboten jamaah. Lho jamaah tok iku lho tesih nakal. Kenapa? Mergo gak mujahadah, ora wiridan. Mangkane niki standaripun kalimat tauhid balik tenggene ilmu hikmah fa'lam annahu la ilaha sepeda malih la lesa niki nek wis urusan langit niki urusan la ilaha illallah. Apa urusane kalih bumi? Nek cara bahasane Gus Asnawi niki zaman ning MAK sinergitas. Napa Bu? Gurine tok dikit tas. Tas kresek. Ada sinergitas. Ayo, santri-santri bareng iki wis gak patek nyaut sing ngene. Mergo karo ngaji karo mikir kok bareng iki ngelunasi kok piye carane ngoten. Tapi sinergitas bareng. Oh, kompak Bu. Urusan langit ya urusan urusan bumi ya urusan. Mangkane kula matur ngeten. Sujud
ketoke ngambung karpet. Tapi suarane berbeki langit. Jadi sampai nak pengen berbeki langit, ojo madhep langit bengok-bengok. Ning malah nyambunga ning babut karo bisi babut koyok-koyok mun napa? Subhana rabbiyal a'la. Kowe nek sujud maca subhana banter napa kalem-kalem? Sapa muni banter? Kowe nek maca sujud maca subhana rabbiyal a'la banter napa kalem-kalem? Kalem-kalem. Kalem-kalem. Lah nek sujud kok macane banter subhana rabbiyal a'la iku bocah playgroup praktek pasolatan. Subhan bareng bisi subhan. Lho niku lho langit niku berbeken. Lho padahal madhepe ning bumi ning kok berbeki. Tapi makanya sampai nak maca subhanallah aja banter-banter mudak langit ceblok. Urusan langit ya urusan bumi. Wong urusan udan ya urusan wawula istisqa, urusan graono ya urusan salat. Jadi urusan langit, urusan bumi ya urusan langit. Laras mboten niki. Mangkane Kanjeng Nabi dawuh, monggo sareng Ar-Rahimun yarhamuhumur rahman. Para penyayang. Ora patek kompak no. Engko utangmu mudah dalem sing kandhane muga-muga tak dongano utange ndang lunas wis to. Ayo bareng para penyayang akan disayang oleh yang maha penyayang. Maka sayangilah penghuni bumi. Maka engkau akan disayang penghuni langit. Ya saiki langit bumi urusan. Contohnya malih napa ngeten. Niki begini kan tiang Tuban kata sing tidak haji nggih. Muga-muga sing rawuh suatu saat saged ihram umroh nggih. Nek ora iso haji ya umroh. Nek wonten tiang haji. Haji niku didasari kalian panggilan naminipun labbaik Allahumma labbaik bareng. Mana nyembadani dawuh panjenengan toktil. Jadi ana toktile. Kula mriki namung nyembadani dawuh panjenengan toktil. Maknane gak liya-liya. Tapi nek wonten tiyang haji kok dhisikno umroh, ngakhirno haji, namine haji tamattu. Wong haji tamattu niku dendone, aku takok, tahlilan apa bayar dam? Bayar dam berarti belah wedhus. Belah wedhus berarti urusan daging. Urusan daging berarti urusan panganan. Paham mboten? Paham mboten? Senajan haji mbok landasi labbaik Allahumma labbaik, tapi pelanggaran haji balik ning gone belah wedhus. Laras poso. As-saumuli lho dawuh Kanjeng dawuh hadis kursi Allah dawuh posoi kanggo aku wa ana ajibi aku sing ganjarane poso pira gak tak dudono Muhammad gak tak kandhani malaikat gak tak aturi iki mono gak kena diviralno wis ora iso dilebokno ning jumlah grup mboten saged diweakan pahala puasa adalah apa kata saya dari Gusti Allah iki urusanku. Tapi aku takon, nek wonten tiyang sepuh wis ora kuat poso, aku takon gantine istighosah apa bayar fidyah? Loh, bayar fidyah berarti beras. Lho urusan karo Allah wae balik ya ning urusan haji sing labbaik Allahumma labbaik urusane ya ning
pidato. Ini bulan Ramadan. Ngaten nggih. Sampeyan pun sering pireng Ramadan di mana pahalanya wono al-a'mal fi mudha'afa amal dilipat gandakan. Lho ganjaran wong poso iku gedhe wong turu diganjar nggih napa nggih? Tapi ganjaran poso niku mboten kes, mboten Bu barengi mboten kes. Ganjaran poso niku ora kontan. Kapan diparingaken ajrus shaim mu'allaq bainas sama'i wal ard hatta tu'ta zakatu fitri. Wis sampeyan poso, ning sampeyan sugih ora nyetokno zakat fitrah. Ganjaranmu durung dicairno. Cara BLT urung iso dicair. Mergo durung ngetokke beras. Paham? Paham? Makanya wong NU pinter urusan tahlil ya tahlil nanging berkapan ya penting. Makanya kaya ngaji ngeten iki karo Yai Sodik kok gak dikai mangan ngamuk aku. Wong aku yo urung sarapan, ngene iki mbok gak mangan to orang kok besok. Dhisik-dhisik biasane ning kono iku nebar ngaji yo mangan lho. Ya mbok kok iki ora mbok kaya aku. Wonten ya wis. Mangan niku penting. Wong nyembah ning Gusti Allah mau dasare ya ana ibadah, ya ana panganane. Falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum. Oh, dadokan to. Makanya penting. Lah sampean kok tahlilan tok, tapi kok gak ana mangane, iku malah dadi rasan. Jadi urusan kono, urusan kene niku saling ada hubungan. Mangkane sampai wonten perkara sing ora sampeyan sadari. Sampeyan ngerti kanibal sing paling geragas. Tak kandhani, kowe ngerti kanibal? Kanibal niku gak ngerti. Apa nduk kanibal? Pemakan manusia. Wong sing diarani kanibal sejati niku mboten Sumanto. Kanibal sejati sinten? Wong sing hobine rasan. Itulah kanibal. Tukang badok daginge wong. Wala yataba'u ba'da ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhi maita. Sampeyan ngerti sapa sing tukang nganakno dhuwit niku napa namine? Rentenir ban titil. Kowe ngerti sapa tukang rentenir, tukang nganakno tenan dhuwit niku sapa? Nganakno. Napa namanya? Rentenir sejati niku napa? Rentenir sejati niku wong sing napa? Wong sing itolatul kalam mbawakno omong untuk menjatuhkan harga diri orang lain. Dadi nek wonten tiyang pidato ngelek-ngelek wong, itulah rentenir sejati. Mangkane niki urusan kalian manusa ning ngoten. Kula matur. Aja terusno. Innalillahi tenan mesti wa inna ilaihi. Nah inna lillahi wa inna. Aku lak muni inna lillahi wa inna. Inna lillahi ibadan la yanzurullahu ilaihim wa la yarhamuhum. Pirengaken nggih. Terakhir niki sementek. Wis minta waktu. Mumpun. Imong telat jare jam 6 ternyata jam 6 tat ya. Aku teko jam 6 kurang 7 menit tak hitung sampai wae. Mulainya dadak jam 6 10 menit. Pun. Terakhir nggih iki isih ana wektu 4 menit. Tak tutup nggih. Nek ora ikhlas ya tak lereni gak apa-apa men. Enten Gusti Allah niku gadah hamba sing boten diwelasi kali Allah.
lan boten direket kali Allah. Sinten? Bareng al-mubriun, bareng wong sing senengane muni gak ngurus. Ayo bareng. Bu, ika lumisana nemar penyunatno anak kok ora duwe dhuwit, kowe nek duwe dhuwit silai lah. Lho, mbok lek kula opnam nek nggone rumah sakit wis 2 minggu, kowe nek longgar sambangi. Ya wes. Wes pas to. Sampeyan niku nek karo wong adek muni gak ngurus, benjing jenengan setor amal teng Allah. Gusti, niki amal ganjaran kula salat jare Allah, gak ngurus. Lho urusan manusa urusan kono. Wis to. Kita nggih. Mangkane wonten tiyang kok kula matur ngeten. Ana wong mati kok ning jero masjid. Lho tandane husnul khotimah wonten kok. Sampeyan gak ngerti sing jenenge yutun. Bar salat isih nganggo rukuh. Miki rukuh napa rukuh? Rukuh. Lah ngoten tak melok kula. Rukuh niku bar udah les mati lho yu. Isih nganggo rukuh samarane tangane iki ana tasbih kok. Ya Allah, husnul khotimah wong tandane ana. Ngoten nggih. Kowe gak ero sing jenenge Yusri bar maca Quran tadarusan terus lemes plek niku mati ya yu ngambung Quran. Ya Allah, Yusri kok apik tenan. Iya. Tapi Kanjeng Nabi dawuh, yaqutullah qati'ar rahim walau mata jaufal Ka'bah. Aja meneh matimu ning jero Masjid Baitur Rahman. Mati kowe ning jero Masjidil Haram. Nek perlu dawuh Nabi, mati kowe ning jero Ka'bah. Tapi nak karo dulur, karo wong senengane muni, gak dulur-duluran karo kowe gak paten, tercatat suul khotimah. Naudzu. Senajan matimu ning Masjidil Haram wis, ora kok Masjid Baitur Rahman sing urung dadi-dadi ku lho. Muga-muga ndang dadi. Muga-muga ndang dadi. Paham mboten niki? Paham mboten niki? Nak kapan Ramadan jenengan salat Isya berjamaah, faqad nala Lailatul Qadri bihaqqin wafir. Sampeyan pengen oleh Lailatul Qadar so Ramadan, gampang. Jamaah Isya berjamaah selama Ramadan mesti oleh dengan bagian minimalis. Lalu pemane sak tarawih rodok maksimalis mesti oleh. Nanging wonten tiyang sing boten mungkin oleh Lailatul Qadar. Senajan poso, senajan tadarusan ben dalu, senajan khatam Quran ben seminggu, sinten niku? Qati'ur rahim, wong sing memutuskan tali persau. Manggan niki wonten namine kesadaran al-istimai, sing terakhir kesadaran asy'abi wal watani, kesadaran berbangsa dan bernegara. Iku rasa tak terangno sejene wektune karek sak menit tak hitung wis. Ngandani ngono luweh mundak kok lesu kula. Iki kesadaran berbangsa dan bernegara wong kiai-kiai nggih nderek merjuangno kemerdekaan nggih napa nggih? Kemudian wonten Hizbullah, wonten napa sabilillah, wonten pasukan mujahidin sing mimpin nggih kiai-kiai. Ada Indonesia niki masyaallah, alhamdulillah. Sampeyan keliling pun, sampeyan keliling. Kula niku pun keliling, Bu. Mun keliling ya ora seprapate donya lah. Tapi nek kaya Yaman kula pun, Islamabad kula pun, Chechnya kula sampun, lho kurang napa? Nun teng Mesir rada dangu, kula teng Turki ping 3, lho pun kula teng wingi nembe wangsul kula timbang kok sampai tenggene Pattaya mboten sampai dumugi pundi Vietnam kula lho keliling kowe golek kaya Indonesia iki kula sampai pengen eruh negara kaya Indonesia gak ana kata-kata. Lapo kok baru ngono. Sampeyan golek
Wis to negara ndi ana persewaan sound system. Indonesia niki akeh wong dadi duwe penggawean sound system ditanggap-tanggap wong mantu nyetel bantere kaya ngono pengajian nutup dalan goleki sampean ning Turki, goleki sampean nang gone Yaman, goleki sampean ning Saudi, pun goleki ning Mesir sampai Iskandaria nek wonten. Mangkane kula wingi nalika salat teng ngene Masjid Abu Ayyub Al-Ansari niku manggone teng ngene Konstantinopel ya. Wonten kanca kula namine Muhammad Jahid. Muhammad Jahid niki asli mriku. Ya badhe doaken bareng jamaah subuh sing jamaah kathah. Bareng ngoten nyindir kula, apa Indonesia ya nek jamaah subuh masjide rame kaya kene? Tak jawab ora. Aneh, Indonesia mayoritas muslim kok jamaah subuh sepi. Anane sepi Indonesia iku mergo siji kakek musala, nomor loro kegeden jadi orang masjid besar ning masjid kebesaran. Lha kene musala kono musala. Lah sampean saniki kula teng masyaallah badhe golek masjid lho mlaku sampai 3 kilo. Musala niku. Pun, lah Indonesia iki sono musala ning omah ya sen duwe musala dhewe nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Niki masyaallah pun lah Indonesia. Sampeyan goleki hewan apa sing gak ana teng Indonesia pun. Sekarang itu masih ada 137 nama tumbuh-tumbuhan yang belum bernama. Maknane ana wis sing durung duwe jeneng, urung ditasmiyai, wis ngoten. Durung brokoan, mergo urung ditemokno. Saking akeh. Pun Gus, jenengan nate teng Kairo nggih. Pun nate, sakniki sinten nate teng Kairo. Kula diiming-iming. Mari, Pak, kita ke taman nasional, taman negara, ada taman yang indah. Ya Allah, isine ana wit 4 iki lho taman. Ning Indonesia iki wit ditotori sandalan dadi ana wit 3 mbok 4, terus ning kono 3 nggon lungguh, manggo ini tengah kota, niki taman kota. Wit 3. Ning kene sorlongan gedang sampai garangan kerasan ning bombongan. Nggih napa nggih? Pulaunya ada berapa jumlahnya sampai 17.504 pulau. Sukunya ada berapa? 714 suku. Bahasa daerah 1307. Bahasa daerah lho 1307. Jadi sedaya rukun diikat oleh Bhinneka Tunggal Ika. Mangkane negara kesatuan Republik Indonesia. Wong Indonesia ini masya Allah. Nek wong Amerika bisa naik ke bulan, wong Indonesia biasa blonjo di matahari. Nggih Bu nggih. Kurang panas e apa? Laras mboten? Adik Indonesia fikul makan. Makanya rata-rata kiai Indonesia niku lem. Nggih ta? Dene ana kiai kuru iku berarti wonge kono arang-arang slamet. Wis muga-muga wonten manfaatipun nggih, pokoke ngaji terus mon nggih. Soal paham ora paham apa jari. Pokoke ngaji mosok Jumat pisan, mosok ora iso mudawamah situ-situ amal. Wis amal kesenan ngaji mawon. Bar ngaji selanjan turu. Ngono Allahumma sholli ala Muhammad melek. Ngoten niki. Mboten napa Gusti Allah ngerti kok. Sampeyan kesel mari ngene tandang gawe, mikir toko, mikir pawon, mikir omah, mikir anak. Gusti Allah ngerti ning jenengan kok tesih tenggene majelis swarga kados ngeten ditatet binjing putra jenengan. Nek ora putra, putu jenengan. Pun insyaallah dados tiyang saleh mergo bae sregep ngaji, nek ngaji mesti nyang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dungane piyambak mboten?
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma jamilna fil afiyati wassalamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa 'idna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta 'alaika tawakkalna wa anta rabbul 'arsyil 'azim. Ma syaa Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakul la haula wa la quwwata illa billah. Na'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inna na'udzubika min syarri anfusina wa min syarri kulli dabbah. Anta akhidun bin nas rabbana 'ala siratal mustaqim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa tullabana wa thalibatina wa jami' ummatina wa santrina mutakharriji ma'idina wa jama'atina min ahli wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kulla ajila wa ajila ma 'alimna wa ma lam na'lam wa na'udzubika min asy-syarri kulli ajil wa ajil ma 'alimna wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka bi khairi ma sa'ala bi nabiyyika wa rasuluk wa na'udzubika min syarri ma sta'adza bi nabiyyika wa rasuluk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'abrar. Ya aziz ya ghaffar ya jabbar ya sattar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.